Jaladat iki kok ya ora mulih to iki. Done endi to lek dolan iki? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nek lunga ki mbok ya lawange ditutup. Ngapunten nggih, Pak. Coba omong ya, Mas. Enggak, Mbah. Ya, Bra. Loh kok do malah mulih? Siap, Mbah. Apa ora sida dodolan ning kene? Mboten, Mbah. Lah dikirane jenengan dereng kundur kok. Ajeng ngancani Jolodot. Lah nek aku lak ya ora apa-apa to. Ben, Mbah. Ya, Bra. Le, maam sik. Ora usah nangis. Mbah Kong ki ora apa-apa, ora nesu. Mboten napa-napa, Mbah. Lah kowe iki saka ngendi kok sarungan kaya ngono kuwi? Ten kene Pak Buka kok. Lah iki sarunge sapa sing mbok nggo? Lo ngapil Pak Buka. Kowe iki masuk angin to, Le? Mboten kok, Mbah. Jolodot. Nggih, Pak. Jolodot kejepit resleting. Ditulungi Mas Momon. Terus wis iso ucul. Dereng, Pak. Kula terke mantuk niku wau. Kuwi mboten wani matur Mbah Pangat. Lah kowe matur Pak RT. Dereng, Pak. Lah Pak RT ten dalem mboten enten kok. Kowe iki bar tiba to, Le? Mboten nih, Mbah. Lah kok ketok pringisan ngono. Nanti gemrotis kaya ngono kuwi. Kula niki senam wajah. Kenapa aja? Lah kowe nek sekolahan ki melu ekstrakurikuler teater ta? Nggih, ekstra teater drama. Nggih. Lah kok badhemu anget? Periksake piye? Mboten sah, Mbah. Mboten sakit tok dipriksake lho. Lah nek badhemu anget lho. Menungso urip niku nggih hangat to, Mbah. Nek adem nggih medeni no. Keadaane Jolodot saiki piye ya, Bra? Lah ditiliki apa piye, Mas? Wah, ojo. Kewa aku. Lah pekewas sing apa? Ya engko ndak ditakon-takoni lho. Ditakoni piye, Mas? Ya ditakoni neko-neko to. Aku bingung lah jawab lho. Neko-neko piye to, Mas? Ya ditakoni kronologine ku lho, Pra. Aku bingung jawabe. Kronologi apa ya, Mas? Kok ora mudeng-mudeng to, Pra? Omonganmu ora jelas lho, Mas. Sabar, tenang. Tarik nafas. Hembuskan. Nah, sekarang jelaskan perlahan. Kula niku ajeng matur, Mbak, kalian jenengan. Enten apa to, Pak? Atus ngeten. Nek awake dhewe nang omahe Jolodot, mesti ditakoni tentang peristiwa dina iki mau. Sampai sini paham? Paham, lanjut. Nah, nek delalah saiki Jolodot lagi diseneni. Mesti awak dhewe melu diseneni. Mergane? Lah mergane kan awak dhewe sedina iki mau bersama Jolodot. Lah daripada awak dhewe melu diseneni, mending rasa rono. Wah, lah nek ngono ra setia kawan no, Mas. Bukan rasa setia kawan, Bra. Ning cari aman. Oh, alah, ngoten to, Pak. Lah kula niku malah mboten ngertos nek kedadosane kados ngoten niku kok. Lah wong bocah niku wangsul terus mlebu teng kamar. Kula kinten niku nek masuk angin malahan. Nggih, Mbak. Ning kula meling alih jenengan lho, Mbak. Bocah yang putih tukani. Lah jenengan ngertos to nek bocah ning ngoten niku. Nggih, Pak. Kula nggih ajeng mboten nesoni larene, Pak. Lah wong niku jenenge halangan no. Mene Jolodot ten pundi niki?
teng nglebet mriku kamar. Piye le keadaanmu? Keadaan pripun to, Pak? Ya awakmu iki lho, keadaane piye? Ngoten niki to, Pak. Sehat walafiat. Kuat. Maksudnya Pak RT kuwi sing disarung iku lho. Sing sarung to, Pak? Halah ora usah mbok tutup-tutupi. Aduh. Ya. Nak tenan to, Mbah. Niki sing mriksa kula napa jenengan, Mbah? Saene niki wong loro mangga. Enggak. Wah, sing dinapaken iki, Mbah, Pak. Duh. Lah kok nganti kaya ngono to? Nggih, Pak. Wis kebacut niki, Mbah. Nggih no, Pak. Iki malah nek disendak iso katut kulite niki. Punapa dereng, Mbah, Pak? Sik to, Le. Niki to, Mbah, saene. Niku ndang digawa ten rumah sakit mawon. Genahe pripun? Nggih disunatke sisan mawon nggih. Ampun, Mbah. Ampun disunat yen. Le, nek keadaan iki nganti kaya ngene iki. Iki apike kudu disunat. Ha iya timbang mindho gawene. Wong sok ya padha disunat wae lho. Ning aku penasaran nih, Pra. Tapi aku manut lho, Mas. Delik yo. Ting nek diseneni, aku mesti dhisik lho, Mas. Lah iki ngono kuwi ora setia kawan. Aku yang golek aman lho, Mas. Wah, pokoknya ampun, Mbah. Wong cah lanang kok wedi sunat ta. Kula niku mboten disunat, Pak. Ning mung dereng siap. Tur mulih jenengan nggih nate ngendika. Wanci sunat sing pas niku. Nek wis katam Al-Qur'an. Kula dereng katam Al-Qur'an lho. Kuwi iki nek ora ana alangan apa-apa. Lah wong iki ana alangan kaya ngene kok. Gelem ya, Le? Ampun, Mbah. Le, ora usah ndak ngenteni katam Al-Qur'an. Nek kedadiane kaya ngene iki, sing penting kuwi keselamatanmu sik. Ning kula isin lho, Pak. Ora perlu izin. Engko Pak RT ora arep omong sapa-sapa. Oh, Le. Tur meneh Mas Momon, Supra, Mas Vandra engko tak kandhani ini. Nek ora omong sapa-sapa. Iki dadi rahasiane kita. Gitu, Mbah. Nggih, Pak. Ku timbang luwih parah, Le. Ampun, Mbah. Ngene wae, Le. Nek kowe gelem sunat, engko bar sunatan dirame-rameke piye? Oh, Le. Mengko tak tanggapke wayang. Tenan, Mbah, Pak. Iya tenan. Tenan lho. Lho nuwun, Dot. Jalo, Dot. Mas Celodot. Bah banget. Lho nuwun. Kok sepi ya, Mas? Iya, wis turu ketoke. Masuk ya, ini wis turu. Mulai wae yo. Ya. Ndang, duduk kono, Pra. Kok wae to, Mas? Bedane apa lho? Ndang to, selak tapan kok. Dot, Mas Celodot. Dot, Mas Celodot. Halo, Besti. Selamat pagi. Kok urung adus to, Dot? Selak telat lho. Aku dina iki ra mlebu sekolah. Lah apa? Lah iki Kedeke ngirung diuculi. wes diuculine ning rumah sakit. Lah kok cek sarungan? Lah dek bengi diuculine san dibablaske kok. 12 ke piye? Diketok sisan. Disunat. Ya ino. Celodot sunat. Celodot sunat. Celodot sunat, Mas. Iya, Tenan apa ora? estu Pak. Kabare ngoten. Dipasteke riyen, Mas.
Nek niki pun genah pasti, Pak. Jenengan entuk kabar sinten? Saking Pak RT. Lah kok Pak RT saged periksa, Bu? Lah sing ngeterke ndek bengi niku lak Pak RT to, Bu. Oh alah. Lah ning kok mendadak men to, Bu? Ki Joludo iki kesambet apa kae? Wah, nek kesambet demit pitu aku, Is. Lah mbok sampean iki sik ora marahi hawa lho, Lek. Oh, piye to? Aku ini memberi informasi bahwa Jolodot sunat. Sunat? Nggih. Wah, lah kok Mbah Panget ora ngabari aku toh? Wah, paling lali, Mas. Lah niki lho kula kabari. Wah. Wancang kuwi. Wancang pripun to, Mas? Aku dune rak ya taren aku sik to, Mas. Kurang ajar. Jat. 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 Bedebah. Jat. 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 Mas Momon di Mbak Mintul, Pak Kliwon, Pak No. Dat. Sidane mbok potong segi apa mulet? Wah, Pak Doni Saru. Saru piye to? Potongan rambutmu ki lho. Rencanane arep mbok segi apa mulet? Alah, tuh. Kowe marai ketawa tok kowe wis. Nah iki. Gus Sangu, ya. Tetap sehat ya, ya. Yo iki kanggo Bu Siti. Salate sing sregep, ngajine sing sregep ya, Le. Ha ya. Nuwun nggih, Bu Siti. Ya. Nyedot. Sing sregep sinaune karo tambah pinter sekolah ya. Nuwun ya, Mbak. Ya. Wah, duitmu keh mendot. Iya, Mas. Aku ben pas sunat ya ngono kuwi ada. Wah, asik no. Yo kena no. Kepingin be. Ya pengen no. Pulo Sunato. Sampean iki kebangetan kok, Mbah. Bangetan piye to? Lah apa kirane bugang ki ora mampu nyumbang ngoten apa pripun? Sik, maksudmu ki piye? Lho jenengan kuwi lho. Nyunatke Jolodot kok ya ora ngabari kula. Kamangka wingi ya lunga bareng, ngono kok ya ora ngomong. Lah wong ndek bengi iki ya mendadak kok. Moro-moro Jolodot ki njaluk sunat. Lah wong kula didadak ya iso lho. Ngoten nek ya ngabari kan ngeterke teng rumah sakit napa pripun. Wong wis diterke Pak RT nganggo mobil Pak RT kok. Lho ngono kuwi jenenge Pak RT rak ya nganeh-nganehi to. Wong yen neneng apa-apa ki biasane kongkonan aku lho. Kok ndek bengi ora kongkonan aku? Lah yang ora kepikiran kok ganggang. Ora kepikiran. Wah, genah cetha iki. Cetha yen jenengan iki berusaha melupakan aku. Kula niku kecilik wis kenal jenengan lho. Wah, kebangetan jenengan niku. Bedebah. Duh. Ah sembuh kan malah kayak rupat. Le, Dor, Mbak. selamat ya Le. Semoga berbakti karo wong tua, berguna bagi nusa dan bangsa. Nuwun ya, Mbak. Ya, Mbak atau Mbak. Lah Mas Bob ten pundi? Lah kuwi Woyo. Mr. Bob datang membawa hadiah. Tidak mewah tapi meriah. Makasih ya Mas Bob. Semoga tetap baik hati dan tidak sombong. Siap, Mas. Tetap woyo. Wah, mobil-mobilannya gokil loh. Pengen. Sunato. Jenengan niku lho, Mbah. Kawet kula cilik. Jenengan kuwi wis tak anggap kaya wong tuwa kula dhewe. Nggih mboten? Iya, ngerti aku. Nah, jenengan nggih nate ngajari kula
memupuk jiwa sosial yang tinggi. Kelingan beten? Yo kelingan. Lah, sakniki yen kula niku duwe jiwa sosial tinggi terus seneng bantu orang lain. Lah ya ora kleru to. Ayo ora kleru no. Nah, mula niku nek jenengan mboten nguwongke kula, lah ora guna to ning kumupuk jiwa sosial sing tinggi ki mau. Ya sorry, aku sing salah. Ngoten niku nggih percuma. Nggon kula sing mupuk jiwa sosial setinggi ini. Iya, sorry. Aku salah Mas Bukang. Sok meleh ampun dibaleni, Mbah. Jadi jiwa sosial kula niku nggih gen iso bermanfaat, gen ora mubazir. Ya, iki dinggo memupuk jiwa sosialmu mau. Ledengku ngomah kae lak mampet. Tulung dandanono ya, Kan. Benake ledeng. Gak gelem ora kok. Wong kangelan mupuk jiwa sosial tinggi kok nggur kon benake ledeng lho. Gak gelem ora kok. Gah, lu wong turu ning omah. Piye to, Dik? Isih lara, Dik. Tasih sekedik, Mbah. Dat. Kowe lak saiki wis sunat. Sunat utawa kitan kuwi dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad. Hukume wajib kanggo wong sing ngrasuk agama Islam. Mula kowe bariki kudu ngandelake iman lan takwamu marang Gusti Allah. Kowe kudu sregep sekolah, sregep salat, sregep ngaji lan ibadah liyane. Oke, Mbah. Neng kula sos ditanggapke wayang to. Yen perkara kuwi gampang. Sing penting kowe mari sik. Oke, Mbah. Bu, sampun jenengan kabari. Yang to, Pak? Ngopo to, Pra? Ket mau kok griseni wae lho. Apa ora ngerti lagi bad mood bareng kok. Aku wis siap sunat, Pak. Lah terus kon piye? Kayak aku sunatno. Rumangsane sunat iki ora nganggo persiapan ngono apa piye? Aku ki wis siap, Pak. Dang. Gah, ngomong bapakmu sik. Nek ngomongke. Ya sok yen bapakmu rene kowe ngomong dhewe. Alah kesuwen. Dang to, Pak, saiki wae. Gah. Ben entuk duit karo dolanan to, Pak. Alah, wegah ya wegah. Bocah dikandani kok ngeyel. Dang to, Pak. Dang to, Pak. As wegah. Dang to, Pak, aku pengen sunat. Gah, Pra, ngalih kono kowe. Ya Allah, sunat ya Allah. Alayum kami